Alah, kilo pancing ku sekitar 70 tahun aku urip iki. Mesti menang iki, juara terus sih. Iki lek ditawa wong 1 juta. Gak ngarah, gak gelem mau. Wis pokok intine iki pancing sejarah. Pak, apa sih le? Ya duit, Pak. Duit. Gak kata-kata, kau no. Gak ngerti bapak kan, duit aku nih gue. Malah apa-apa, wong wingi lo sampean mari menang lomba mancing kok gak ndek duwe opo sih sampean niku. Eh, mbok kira kebutuhane bapak iku akeh ya? Titik le. Yo kuwi bapak, yo opo sih sampean niku kebutuhan sampean niku akeh gak titik ngono lho. Ya wis iku lale le, wong tuwek salah yo dimaklumi ta. Alah apa-apa, aku wis ngene wis gak akeh kok, mak 5.000 tak gawe tuku somai. Eh, kon lek ngerti bapakmu gak ndek duwe ya gak ndek duwe. Lah gak duwe ya gak duwe. Oleh jaluk-jaluk tak idon ni cangkem lu. Alam ngitung itu wae. Ngitung nang jading kono lu. Sebuah, sumpah kau. Coba, dupi ae mbok kira duit karek ngeruk ah. Tak kucing gak apa-apa ngeruk. Mual sampe bapakku iku lu. Kok tumben iku lu. Biasanya aku lek jaluk iku dikei. Saya di, nak jaluk gak tau dikei. Ngapus sih? Ngapangkel aku. Sumpah kau, kampung yo sepi. Loh, lu mau duit sewu? Mayan. Kok bopus? Ya apa sih kata gano say? Lihala lah wong kuali. Oh apa sih? Longor. Bucuk. Kampung cek sepi ini sih. Mayan rek, itu kok nah HP iPhone rek. Padahal kurang jaluk, membengi me blok gambar-gambar tok. Dan bapak perhatian semini itu. Duh. Untung wong tua syoke. Hamdan. Parahnya. Weh. Weh. Kok bagi ya ngono sama ni rere. Apa yang nyari? Iya. Membengi blok-blok gambar ya saya begitu kok. No. Padahal aku gak jaluk, kurung jaluk. Wih, sumpah kan gak jalan bapak minta tukar ini. Sumpah. Ya sini nih kila nih, dua orang tua syoke. Enak yo tadi keluarga mu yo. Melok mau jadi keluarga mu kan. Buka akalan. Iya non, yo enak rek kalau naik pun rek. Yo sini tak balik nih, aku mulai panas lek blok kon blok keluarga mu ini ki. Cuma udah cok. Ya sak men yo. Hati-hati wis. Sak tuan kon kok ninja meneng mobil wis. Amin. Tapi opo udah dikonco. Bunga no sing apik. Yo, kamu sih. Iya, ya hati-hati. Hash. Keluarga ya ham dan iku lho. Cek enak e ngono yo. Jaluk titik dituruti. Jaluk titik dituruti. Aku bo. Jaluk sitik diseneni ini sing akeh. Mangkel aku ngene iki. Wes, muga-muga keluarga aku menika aman. Cuk arek lho lapo meneng ijenan. Kesurupan kapok kon iki. Pausan iki. Sik tak paranani. Kon iki lho lapo sih ijenan nang kene kesurupan kono si nulungi mati rain. Kare lah kesurupan sampai mati gua. Yo sabar kon kesurupan iki suwe ono 30 hari. Gendeng paketan niku. Lha ya, mangka niku. Niku lha apa ijenan? Kesurupan nang yo apa? Kok ono awakmu ngono lho saiki sok nulungi aku engko. Mbok kira aku iki paranormal lah sok nulungi kon. Paranormal. Ya iku maksudku kon niku lho. Ngene lha dadi wong. Kon niku apa nang kene? Lungguh kene lho. Wis lah. Kon niku ijenan ae. Rong-rong aku cerita lah enak. Apa ceritamu? Mau cerita ini nabi-nabi. Kok nabi-nabi yo kak lah. Kan ada wis, ben wis ngaji, yo seru lah. Terus, apa lo? Cerita apa kan? Ini lo. Ada cerita aneh-aneh tadi? Gak, kan aku gunung cerita aneh-aneh apa? Ya kayak diwanti-wanti sih. Cerita nganu anak koro. Gak kuat tuh teku. Oh, ya bodoh, nuk. Kau usah bahas-bahas negara, bahas liane. Gak usah, bahas urip dewe lah. Lah iya, iki aku bahas urip dewe. Iya, senang. Kau bahas uripmu aja.
cok, gak usah, penting. Ya iyalah, aku ngaku sih nganti curhat, ya apa sih kau nunggu? Iya, undang. Enggak sih. Cara nih, gak berbalan itu. Bu, gak ada rumah nganti curhat, apa ya? Penting. Ini lho, rumah aku. Apa? Rungu gak kau nih, banter nih suara rungu. Rungu, iya, tan. Oh, apa ya, setan? Dosa. Surani, surani, ada belasnya. Ali aku. Iya. Wis iki serius aku, cok. Nduk, aku serius ket mau kon guyono. Ngene lho aku. Aku arep cerita, arep curhat. Dadi ngene. Ono. Ya. Yo be aku arep curhat iki. Aku sakjan pin cerita no. Iya, tapi yo be sungkan no. Oh, ora sampean sungkan. Ya temenan iki aku sungkan, mana aku arep cerita. Terus sido gak? Ya sido sik tala sabar. Berarti gak sungkan, nung sido kok. Oh iya sih. Ya maksudku iki aku arep cerita curhat masalahku iki lho. Ya wis, nah. Aku cuk akhir-akhir iki atau titik-titik bapakku. Aku njaluk titik emosi dhek sing akeh. Iya. Aku njaluk akeh. Emosi ya titik. Enggak, enak lah. Aku njaluk akeh yo tambah emosi dhek. Oh, tambah emosi. Aku pikir kualiane. Aku lu iri cuk lu keluargane Hamdan iku. Ngopo? Dhek lu lek njaluk apa-apa ditok purute. Ya opo emang. Dhek iku mau tak delok iku nyekel bapak ibun. Yo, iyo anyar kayak bapak e. Nyar kayak penuh kerdus ya kan? Si ono, dapak kalau ono kerdus ya. SPG ini ono nanggung. Kau ono matamu ke SPG. Kak ada tuku PE di tuku pisah nah. Ya ngerti, bapak itu oke tapi ya lapo mbak SPG ini di. Iya. Kau nak omai bojo ini ngamuk-ngamuk. Iya ya. Iya. Si lo aku cerita cok guyon po, nyaluk tolong. Kak, sop guyon lo, lek cerita serius diselipi ngono. Iku lo keluarga Hamdan aku pingin cok di keluarga gue ngono. Jaluk apa-apa dituruti. Padahal ya iku gak jaluk. Main dulu gambar-gambar nak pinggir di bapak e. Terus bapak e ngelengos. Sip. Terus menenit kok naik pun. Wah enak yo. Enak cok di keluarga gue ngono. Pingin tau. Aku pengen lo kayak ngono. Kau ni kok pingin-pinginan sih. Kau ni melok rene-rene. Kau melok rene-rene. Bapakmu nyebur sumur. Kan melo iya. Yo gak ya mesti keluarga ndendi yo pasti pengen kok ngono mulya uripe. Tapi gak usah melo pengin, aku yo pengin tapi kon aja melo-melo. Yo penginku kok mau atur sih. Lah berarti aku ndek saingan ane kon pengin. Ya wis, ayo apa sih cerita minta mbak depet di lo. Sampai rung ngono sih tak iki sudah cerita gak sih? Sidul iku cerita wis mlaku ngono lho. Wah, pokoke ngene lho, cuk. Aku iki curiga, bapakku iki kenapa yo? Kok moro-moro gak nuruti aku, cuk. Kon do dhewe kan, kon niku kan wis kenal aku suwi lah, kenal aku ket gede. Kecilik kok iso ket gede. Alah, ngene di debat re, iya maksudku iki. Kon kudu paham ngono lho, apa sih tau mau. Ya iku mana bener no, kan paham berarti aku. Kau emosi kadang salah-salah. Dimaklumi ta. Ya wis. Ngene lho rungokno aku. Dadi apa yo, cuk manggel gak tau dituruti aku saiki. Aku njaluk ninja, malah kayak tinja. Oh. Dino ne metu dicaluk. Mangka. Sumpah aku cocok gak kok pian lho bapakku. Bapakku wis mulai berubah. Berubah. Aku yakin koyo dhek iki ono anu iki. Koyo ono sing ngeracuni dhek. Mosok? Iya. Kok lah paling kon maling sing nakal iku mangane gak langsung dituruti. Iyalah, jan kon koyo sik tas kenal aku ket gede ae. Kecilik. Ah, iku ya maksudku. Maksudku kau ni gula aru sih, aku ikut nakal ku apa ai? Paling nakal ku ndek. Ndek, oh nakal ndek. Oh no. Ya aku nakal. Maling. Ndek. Oh ndek dasar. Gede ku ndeng. Le, maling apa di si? Yo maling apa emang? Nyolong iklu aku, nyolong apa? Dosa tim sim card. Oh. Cilik aku. Iya, cilik tapi nganu, sangat berpengaruh. Wah aku ini gak tau jenengi nyolong-nyolong kayak nakal-nakal. Aku minimal dulu nakal aku mek apa sih? Paling ngepruk bapakku gak baskom dulu. Ngawur, aku ngawur mangan gak dituruti kan niku kok ngono kelakuanmu. Wah. Lah lu njaluk dhewe. Ele, tesen bapak le, bapak iki duwe ilmu le, coba tesen kepruk gak baskom. Oh, ya gak salah ya bener nah, awakmu. Iya, akhirnya tak kepruk kan. Brak. Terus kok loro ya le yo. Mulai sama ni aku cari dua ilmu. Wah ilmu kak manjur ni. Coba kini kau tak tutup ni.
mangkel aku itu gitu dak langsung abang ini abang ini rambutku langsung cok cok. Terus lanjut ini aku ada ide ini ya apa yang ada yang mengintai sehari-hariannya bapakku kali dia itu orang sama mama mesti metu mulai-mulai terus karek itu turun curiga aku cok dia itu ada selingkuhan. Ah, orang ni bapakmu dewe lo mau fitnah pak ngono lo. Lo, kak apa kon fitnah bapakku pokoknya ojo nang ngarepku. Deh, kan kon dewe kok iso aku sih. Ya maksudnya iki nang ngarepku kan iki kan aku sing ngongkon awakmu. Ya engko aku lek ono apa-apa aku diseprok pisan lah. Enggak, kon sing seprok awakmu. Dadi aman-aman misal. Deh kok aman, kok aman aku bencut lah an dikenek seprok. Walah maksudku ngene lho, lek misale bapakmu bapakku nyeprok awakmu iki. Brak. Nah, engko tangane tak ngene ngene misal warga. Prak. Nah, iki tak enggeno nang raiku. Ngono lho, aman-aman. Iya. Wis lah, pokoke kon ning manut aku saiki melok aku nginten nang bapakku. Keliling kampung ini iki. Bapakmu biasa nang ndi emang e? Lah, iku aku sih gak ero. Bapakku ki lek metu gak tau pamit nang aku. Padahal anake dhewe lho pamit nang dheke. Siapa teng nginten lek kok ngono gak ero kon nang ndi bapakmu? Ya duter ae lho kampung iki. Wong kampung iki lho cilik gak gede. Lek kok ngono golek bapakmu kudu ngintai jenenge ndeng. Alah, aman-aman wis ala penting iku digolek sitok-sitok oma siji dileboni. Halo, ono sinarga. Yo, sedeng kepek mok takoki wong ngintai ku ya meneng-meneng ndeng. Lah lek meneng-meneng tapi lek gak arep anggone lah ya padha ae dhewe sing kesel. Yo mangane kon sik ae sing kesel aku tak nang kene sik ngenteni kon ngintai. Kon iki opo sih? Koncone kesel kudu kon ya melok kesel. Yo mah. Yo opo sih kon iku ngewangi tagak sik sajane. Yo saiki lek kampung iki gedhe ngono kira cilik ah. Lah iya mangkane iku kampung iki gedhe mbok kira cilik lah bener sih. Lah iya. Kami ayo melaku aku saiki boleh bapakku boleh misalnya bapakku kepek selingkuh langsung ae diantem iya yo konsep sing buka yo kan bareng kok kon anake kok konsep sing ngalel nyeprok lho kudu bapakku sing seprok duh piye sing selingkuhane nyeprok wedok kon kendeng niku. Maksudnya nyeprok iku yo koyo ngene lho misal ono-ono ibuke ngomong ae bu sama nelek apa jadi kok ibu e jantuk ibu e iya are e misalnya bojo e ngomong aja ini manu ini harus di bojo ini ngono harus di anak harus gak usah gelem kayak bapakku di anak e ada anak no, anak iya aku anak e iya pokoknya harus manu tak gue lah saya gimana aku gak lagi bapakku andi gelem kak iya saya geleleng kampung iya gelem yo melaku selaku aja. Wis kan ngalem cok mlayu. Yo ayo melok gak kon. Yo wis ae. Ampet cok. Wis gandeng. Kak, gak usah mlaku dhewe ae aku. Yo sae.